Wah ayeme atine paktani yen parine katon kuning-kuning mendoto senenge kapan gone arep ani-ani yen pari wis garing pari mlebu lumbung. Wah, tok rumah kula kakedoan sing urun-urun jebolane jenengan kok. Iya Jan. Enak banget niki Jan. Mijil Mijil apa ya? Ya mijil. Iya, masalah kayaknya ani-ani barang pas banget karep ani-ani dalam maning nggih. Iya. Dapat cari kowe ana tembangnya misalnya genyong sekolah kowe anak kayak iku dadi. Iya. Wah ayeme paktane nek parine keton iki ya wis. Iya, Jan. Kuning-kuning mendoto senenge kayak gitu lho. Lah, kapan nih lo nggone ani-ani nek pari wis garing cara ben parine mlebu lumbung. Nah, Jan. Oke, sayem banget ke wis gari panen. Alhamdulillah. Ani-ani kemauannya ini klasik ya sih anak ani-ani barang apa? Ya jane ya iki isi tapi kadang-kadang kan mari Oke. di mesin ya. Jajal karo ani-ani kok tetep shopping. Ya, gampang lah kayaknya besok. Areng 10 dina maning. Lu dinemanin kabarin nyong ya. Iya, kemis paing. Iya. Besok tek bisa ora tek mati nang yo. Iya. Ya wis. Yuk, Ya, ya, tadi. yuk sehat-sehat ya. Ya. Ya, ketemu maneh nang kene Ya, ngisuk. oke. Yuk.